mesake lani mas kang gemesake jodoh alah ati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila terus kendak kepang grahita angel nggonku yen rina banget nang gana ganti sambung kumo sambung wanci dalu wanci ratri karya usada
lestarine HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. Mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya malnya jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika bakal Masuk dangdut slow Mas Bambang. Oh. Ya, tutup deh, yuk. mendah baya yen sedang urip lan ngendika mesti bagya Yuk, disaut Mas Bambang. Bali intro. jar lair putri Celestia kang bisa nyuara tika kang lesrana Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha, jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ya sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, gue penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk.
Oke. Perkara lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutokake ning paret sanga ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya grimingane pelot Batar Kun. Ya nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning krana sumerba arum kandhanya kandhanya sasmita jati sasmita wangsiting dewa
ketemu ana ing season gara-gara patet songo Mas Gareng dan Dik Bagong. Ngono tru. Ayo, ngono Mas e. Ayo. Luar biasa. Masih dalam rangkaian HUT Partai Nasdem ke-11 tahun. Wah, luar biasa. Ikut mengucapkan selamat ya Mas Petro harus. Selamat hari ulang tahun Partai Nasdem ke-11 tahun. Semoga kedepannya lebih baik dan lebih hebat. Amin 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 ya robbal alamin. Ternyata nih wae ulang tahunnya Partai Nasdem kuwi bebarengan kelawan bulan November. Bulan November kuwi bulannya wayang, hari wayang dunia utawa hari wayang nasional. Kuwi bulannya wayang. Critakno ora ketang singkat Mas Petro. Piye? Larah-larahe kok iso ana hari wayang ki piye? Tahun 2003 lumantar UNESCO wayang diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia non benda. Kuwi tahun 2003 ingkang mewakili wonten ing Perancis menika pepunden dalang almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Oh ngono ayo. Sing diakui kuwi dudu mung wayang kulit gaya Surakarta ora ning kabeh. Yo Mari kangen bulan sira tetet biasa gembira. Perkara ya kuwi restorasi Indonesia Kang Sarto gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan. Mengko karepen dijlentrehke karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara. Oh ngono mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Luar biasa. Iki uga Pak Anto Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri fraksi Nasdem. Oh ngono. Pareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi. Iki
Akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe, heeh, ya karo tambah dulur, heeh. Iya, iki aku di-chatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengrawit arep itu hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos. Lah iki. Oh, entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep. Ya. Ya, luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu ki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri. Ayo, diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo, ben saya regeng. Yuk, monggo Dik. Ya. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndek enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Mboten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok Semangat. ketoke radi-radi sakit ngono? Mboten sakit. Oh, mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, niki 11 tahun niku artinya Apa, kawelasan. Wow, 11 ki artine kawelasan. Oh. Nggih, mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki Iki- sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Acarane dasare ya wiwit tahun winginane Nggih. dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, Tahun nggih. lalu adanya pandemi Covid-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Nggih. Dulu kan jenengan nggih Oh, ikut andil derek memeriahkan. teng Sanggar Astabrata. Nggih. Nggih. Nah, Terus? sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh, nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh, nggih. Teng mriki nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih acarane kalih- Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh, nggih kok kayake. Aku dhewe lali, pokoknya tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke Ya. panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirgantara, Oh, nggih. mosok pun lali. Oh, nggih siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Sing kathah ya Mas sing berkacamata. Isi timur kok piyayine. Oh, Tasik Timur. Ah. Oh, nggih siap. Nggih, matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu, panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Nah, biru. luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngaturke apa? Heeh. Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Heeh, bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas.
Lho, nganggo bowo, nganggo bowo. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh, ngaten nggih. Manut, monggo. Sak mardikane penggalih. Ya, Ya. Monggo. Mampiat mayane man suwarane tanah endah gumalaring taman sari Noswantara Kong. Ya. Nah, iki mengko sing kepareng munggahing pepanggungan Ketua Nasdem Nganjuk Pak Heri Widianto mengko ya ngersake minggah wonten ing pepanggungan. Oke. Pun tak sembarang. Nggih. Lagu menika nggih kula aturaken. Nggih. Kanggo sapa? Iki kanggo Mbak Miranti Mayangsari. Oh, ngono. Iki go fraksi Nasdem. Wah, ya. Yuk didadekke lagune. Gerajakan. Oke, ya yuk. Dados Gerajakan Banyuwangi Dik Niken Salindri. Ya yuk. Gerajakan Banyuwangi
ambi mangan salon jerat lawat Asik. gending tangan ring pinggiran pinggir pasisir berajakan bisik-bisik samayanan maghrib janji urip bareng zir-ziran nabi gandangan gending asli Banyuwangi Astabrata diseser neme mas Asik asik. Nasdem bergoyang. Kerajakan Banyuwangi Raino bengi Enak nale. sing tau sepi lanang wadon hanekani Yo. anaken susah ing ati Hop, Mas, Dalam. rada diseserne. Aku lo ngomong mbek Mas kendang. Dia apa? Diseserne. Diseserne apa sesekne? Disesekne. Sesekne. Ha, sesek senengane sing sesek iki. Sing rada banter, sing rada keras. Sing Ya. rada keras. Ayo Mas, buat gawe tenanan ki. Ya, Lek nganti shot tenan kita sawer sampean. mergo wis kadung dek niki wis kadung maca cantik kok ya. Wis Masa kadung ndongare nak ngelokne aku cantik. Ihir. wis kadung kebayaan karo jarian. Biasanya aku ora tau dilem. Kemarin ngelem ya. Ora, nah, Ora. nek kebayaan ini iki lho, aku seneng. Saiki nak usume kebayaan karo jarian. Mulai pas aku lugasan berarti ndak seneng aku ngono. Oh ya seneng lo, seneng lo. Ayo lanjut yo. Haha, yo. Yo. Pesek guyu. Lungguh ning pasir pasiran sambur semburan keredomyan ambe mangan salon jerat anak wadon gending tangan reng pinggiran pinggir pasisir kerajakan bisik-bisik samayanan maghrib janji urip bareng sir-siran nabi kedangan gending asli Banyuwangi sir-siran nabi kedangan gending asli Banyuwangi
Oke. Pun iki. Sampun. Oke, heeh. Sampun Mas. Sampun. Wes lungguh. Ya urung no, lagi sing ngancani mau undangan Anjir, sinten namine Mas? Ketua Nasdem Nganjuk. Ketua Nasdem Nganjuk. Ya, Pak Heri Widianto. Pak Heri Widianto, terus Nah, katuran minggah wonten pepanggungan. Nah, Oh, biasanya nggih. nek siji munggah mengko kabeh melu munggah. Oh, nyeret begitu. nyeret liyane. Oh iya, monggo Pak Heri. Monggo Pak Heri Widianto ingkang lenggah Ketua Nasdem Nganjuk kula aturi minggah wonten pepanggungan. Yuk disepoti Gundul, duduk. Pak Col, Pak Heri gundul.